yang kayak ngene kok ditawar 2000 lho. Mbok yo mending dipangan dhewe. Opo-opo rumah saku sak mena-mena karo petani. Nek nuku murah, nek adol larang. Ki kon piye petani ngene iki iki? Empuh lah jauh-jauh. Ini kini sing duwe bon kopi yo nang iso tuku mobil larang 200.000 sekilo. Jan. Nek petani gedang jangan kan arep tuku mobil. Tuku motor gandonge ra iso. Lur, lur. Mandek, koi, mandek, opo, mandek. Rekarmu piye, beb? Lah piye? Ora piye-piye, maksudmu piye? Lah piye to? Lah kepiye ki piye-piye to? Kok mantel aku ambek kowe iki? Cut. Panen cut. Iya, Cung. Wah, maya gak ingin rego gedang, Cot. Tak tuntun menunggu, kaya-kayaan ini yang aku bongcot telung pulang ewu nyeketan ewu. Apa, Cung, Cung? Iki lo gerutut kurang ewu, sama ini gede nih. Ah, alah. Lah, masuk iya lo, Cot. Gedang sama ini gede nih, gerung kurang ewu nanti ya. Bumbu dibakar, gawe rondo bengi-bengi malah gayeng, Cot, Cot. Lu masa kok yang ngenyek men, ya? Iya, Cung. Lha kowe kok ngendi, Cung? Kok mlaku-mlaku kono lho. Wingi iki jare ning apa bakul tato keliling ngono lho. Aku ya rasane ki yo pingin nato awak ngene iki. Lah sing arep tato ki cawetmu apa awakmu, Cung? Ilat to, Sut. Yo jelas awak lho, Sut. Mosok iya. Wong awak kaya ngene kuwi yo kecuit, Sut. Rasane iki kaya pengin gawe duwe tato ngono lho. Godo kene iki ya. Gambari lope. Kene iki naga. Naga. Bagian kene iki cecek utawa kadhal. Lah apa aku wae to sing ape to? Plongor musut sut. Kaya godak-godako. Aku ki mbiyen tukang tato lho, Cuk. Tapi tato bokong sapi. Beh. Lah dikira ki awak aku kaya lulang sapi apa piye? Awak alus-alus kaya kulit bayi ngene kok. Huh? Iya, bayi boyo, cung-cung. Cuk, cuk. Cuk nyek mbok aja nemen-nemen to sut. Tapi aku serius sut. Kowe perlu tenan ora bakul nganu ku. Bakul tato iku. Uang ki mbok sadar lho, cung-cung. Wis tuwek kaplok ngono kakan polah kuwi. Iki urusane ora sadar karo urung sadare lho, Sut. Iki kan golek kepuasan batin. Dadi kok kepuasan batin ora ngene-ngene tok lho, Sut. Dapuramu lho, cung-cung koyo ngerti-ngerti ya. Bojomu lho wis lunga suwe. Ya nek iso kan ya ngono to, Sut. Dadi iki bojo kok nang luar. Ngono lho. Nang omah dhewe ya sing ngene-ngene iki bangsa ngintik-ngintik cah sing do nang empang lho sut. Beh saiki jan ruwet keadaan ngono kae. Weruh ora sut. Nang empang. Saiki cah nom-nom jabang bayi sut so, kemruwek do gawane gendakane dhewe-dhewe. Beh rasane anggen ngematne nang kono jan. Kaya maksiat tok. Apa iya, Cung? Iya, le kuwe gunung wit gedang lho masa saban iki. Ora lho, Sut. Jane nandur gedange pira to Pak Demo iki? Ombo jane iki, Cung. Pira? Yo mbok 2000 eneng, Cung. 2000 apa? Batang. Mbon 2000 treko, truk kuwi jane. Ora lho. Maksudmu kuwi gonceng rini ki apa? Kuwe lak weruh to rini gendakanku. Oh,
alah ngono. Kondisi maksudmu ki rini sing endi? Rini sing cilik apa sing gedhe? Wis to, pokoke wis rasa kakean takon, pokoke kabeh sing jenenge Rini kuwi gendhe aku. Lek kowe ping ngerti. Oh ngono, dadi kowe iki garangan to. Garangan patakmu, garangan. Pokoke aku kudu gendak sing jenenge Rini. Gek total e 7 Rini. Isi entuk 6 malah tok gondol 1. Ngene iki kan dadine kurang rong Rini. Salah ngene. Enggak lho. Rini sing endi? Ya kuwi Rini sing mbok gowo kuwi. Oh, alah Rini sing kae to. Wis to. Kowe saiki rasa kakean takon. Jane kowe iki ana hubungan apa karo Rini kae? Ya aku lho gendak jenengane Rini juga. Tenan po piye, Pet? Ora lho, Pet. Jan-jane gondrong kae nyapo? Sambate saben dina kok gor berasin tek, bulonin tek, koponin tek, duitin tek kaya tembang cicik viral iki lho, Sut. Alah, gondrong iki sing ora kae, gur gayane tukang gawani tas kaya aku, Cung. Mangkel aneh tak perguruan asine kowe iki, Sut, Sut. Iki aneh meneh Sut, tenggarane kepinggal-pinggal, Sut. Dadi Dio, Dio mau ketemu aku nang tengah dalan. Muring-muring ora jelas. Lah ngopo, Cuk? Biasa jare gendakane iki digawe Febri ngono lho. Apa kok diojek, apa kok digawe aku ya ora weruh. Lah kok ya, Cung? Iya, mau jare saiki Dio goleki Rono, goleki Febri. Peh, jangan guyok nih panjen cah 6-6 iki. Cuk, cuk. Sik. Kok iki jane tenan ora, Pep? Sing kudu takok tenan ora ki aku. Kowe iki gendak Rini sing endi? Yuh, kok kowe iki sik takon meh lho. Yuh jelas Rini sing mbok gawa kuwi mau lho. Lah kowe iki dari sapa? Kencet. Oh, alah kencet to. Aku mau ki ketemu kencet, padha-padha tuku minyake. Nah, ngaku to kowe. Alah tibane seleramu kuwi koyo ngono to. Patakmu iki. Kae ngono-ngono spek nomor 1 ning ngomong baru iki lho. Aja salah-salah kowe. Yo ora nyongko yo. Encen patak. Kadialok iki. Lho nyatane lho. Umuran 80 koyo isih mbok gagrak ngene lho. Yo. Patakmu kowe arep ngindar, Cuk. Kowe lak arti dhewe to, Rini iki lulusan SMA. Aku malah mumet to yo. Sing tak ternimbah tarjo sing mumet malah aku. Wis ngelak meneh. Macan patak kagel kok iki yo. Kondisi. Dijelasne dhisik. Aku rada curiga nek krungu jenengane kencet lho. Wis to, kencete ora bakal ngapusi. Potongane kencet ora ngapusi. Ngeyel neh patak kadal siji. Oh alah, Rini iki to sing mbok maksud iki. Patakmu utuh, Cok. Lah tenan to, kowe iki diapusi ambek kencet to. Mosok iya kencet ngapusi aku. Wes. Kok iki enggak paham karo kencet kuwi lho. Yo wes ame, Cok, aku salah. Yo wes saiki ngene ae, Cok. Agar silaturahmi tidak terputus, pinjem dulu 100. Hah? Oh, pancene kowe iki garangan asu wong. Yo. Gelem 10.000 ora gelem wis. Ya ngene iki rugi lah aku tombok 95. Ya urusanmu. Ya wis, Pep. Selamat berjuang, aku ana urusan. Yo. Gancuk ngerti gonceng wong tuwek kok ya dicemburoni lho. Nek urung siap dadi garangan iki aja dadi garangan.